Samboro iki kepengin duwe anak piro, Kakak? Piro anak? 6 kakean? Ya nek ngono kuwi iki ora jumbuh karo kekudangane Nayaka padha ing negara kono kae, Kakak. Tak kira ki loro bayi cukup. Saya mboten aneh. Jalaran wonten sambetipun kalian Dimas Pancacara Mas. Estonipun, kula mboten kepengin damel ribeting kanggo Dewa Semanten kanthi anraga teng rayi. Nyuwun ibu pamrayosipun kanggo jalaran tanpa wonten panggihanipun kanggo gegayuhan kula mboten badhe kalampah. Saupami kula mboten kalampah jauh kalian retno pundi. Kula terima cukup jagat kula kanggo Yang ingkang kataman asmara. Aku iki to seneng ngono lho. Seneng. Ya kudunya jogetan iki. Ya kudu aku anak urut tak melu aku. kowe ku guluane seneng ngono. Ya bojomu sengsara. Lha apa kira-kira lemu olah-olahne tawon kok manteng. Mesti kowe cepet mateni aku lho kowe nek gawe selikur ngono ya. Gak aku ora seneng terasi lho kowe iki dadi bojoku pirang taun nek ora seneng terasi iki. Ora bisa ngrasa kan gua menawa tak sambil apa yang bisa seneng. Nek ya kowe sing nyambel yo ora seneng iki ya dadi seneng ya kan. Nyambut gawe nek iki. Amale tuh.